Seto Kang, nggih, Seto piye, Nek? seto. Iki lemakimu liyane kayu ning, Kang. Ready. Tapi sing anu lho, anti kabel ya. Lho anti rayap iki tentune. Kaca aluminium, Mas. Endi, Bang? Tak wae lemari hias 3 bit iki lho. Iki wis komplit karo ginjingane. Oke nek kodone malahan. Kodone ukurannya iki 1 meter 20 panjangnya, tingginya 1 meter 80. Hargane piye kawan iki? Hargane 2.300.000, 4 tak susun, Mas. Lho. 3 pintu iki nembus lho, Mas. Dadi sedeng akeh. Nah. Oh, mending iki kan. Ngono ya ada grabah nek dhewe Mas sing pengen kaca riben ya ready. Maksudnya kan iki kaca bening. Ya. Iki cocoknya kan kena ya ada souvenir, tas, boneka, piala, tas-tas branded itu ya kena. Lah ngono nek pengen ada grabah iki kacane riben ya ready. Wah, nang iki pilane ya. Pilihane enek, regane padha. Umpama milih aluminiume warna putih ya ready. 2.300.000 wis teko omahmu bolo. Regane padha to? Padha regane. Gratis ongkos kirim mau Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare cot COD. Sakmene gedene 2.300.000 bolo. Oke nek no. Mending iki. Kajan mending iki ampuh.